Kedung jero iso dijajaki, atine menungso sapa sing ngerti? Selagine kula niku bareng karo adik kula Bagong. Ning kula ora ngerti kok nek Bagone ajeng tumindak elek kali kula. Niku tegese tetembungan kedung jero iso dijajaki, atine menungso sapa sing ngerti? Mula jaman sak mangke menika sing prayitna ngati-ati, ora kabeh wong cedhak niku nulung, ning akeh wong cedhak niku mentung ya akeh banget. Mula kudu ngatos-atos. Ngendikane Ndara Sedewa niku bener, aja gampang percaya karo sapa wae nek urung iso dijajaki lambe atine. Nadyan para Pandhawa menika gandeng Sinuwun Prabu Darawati, ning sapa ngerti Sinuwun Prabu Darawati menika malih tinggal. Merga Sinuwun Darawati menika isih wujud menungsa. Sing isih wujud menungsa menika isih kedunungan ina lali salah apes lan mati. Ngoten. Niku bener. Lah terus kok iso lunga? Kok iso tindak saka negara Ngamarta? Kowe ngerti? Pandhawa kuwi ingkang gampang duka ming kadangmu utawa pepundhen ming Jodipati. Nggih. Tumuli Werkudara ndukani Sedewa. Sedewa wedi nanging Werkudara adreng nggone ndukani kelawan Sedewa. Wekasan gandeng Sedewa tetep nggondhele pustaka Jamus Klimasada. Tumuli Sedewa ditundung karo bendaramu Werkudara. Werkudara nggone nesu merga midhangetake pengendikaning Koko Prabu Mandura nggone ora trima yen to Koko Prabu Ndarawati didakwa panjalmaning mungsuh dening Sedewa Petruk. Ing perkara iki menungsane. Lah kok dadi sampean mentala ngundung Kang Rayi Ragen niku nuwun sewu kula dasare napa kula tak takon. Ing perkara sampean dasare ngeboti Sinuwun Prabu Darawati sampean mentala ngundung Kang Rayi Ndara Sedewa. Monggo panjenengan prisa piyambak. Ndara Sedewa niku sapa? Ndara Sedewa niku rayi panjenengan, monggo beda ibu. Ujaring para sepuh, tresnanana adimu kuwalon kaya nresnani adimu tunggal Yayah Rina. Yen kowe nresnani adimu Kualon kuwi ganjarane ngumpuli kowe nresnani adimu tunggalan Yayah Rina. Lah kok kowe tegel nundung terus Dewa? Wah, Petruk tangane nuting-nuting. Nuting-nuting ya men. Lah ora dingonone sampean iku ora kapok. Dadi sing marahi Sindara Werkudara marah besar iki kowe ya Sinuwun. Lho, Bagong matane mendhong apa? Mendhono wae. Sinuwun Puntadewa dawuh karo Petruk sing marahi Ndara Werkudara nesu gedhe nundung Ndara Sedewa iki merga dijontrot ucape Narendra Mandura Prabu Baladewa. Nek ngono iki tok sumbering perkara ya ming nata Mandura. Lho piye? Ayo Truk, genti kowe Truk. Ya mesti. Niki kula njaluk napa pertanggungjawaban sampean. Kula ora trima nek sampean terus mentala karo Ndara Sedewa. Nek nganti Pandhawa niku godhang kurang siji, jagat niki geger. Monggo Pandhawa niku utusane ngadil. Pandhawa 5 niku wis dadi perlambang. Dasaring negara niku 5 cacahe manembah niku 5 wektu. Kok dilangi siji niku terus kula tak nyuwun prisa. Dasar sampean apa? Ayo Gong. Heeh, arep ngomong apa saiki kowe? Sing dadi to sumbering perkara iki meng kowe. Nek kowe ora nesu-nesu, terus kowe ora ngubupi penggalih Ndara Werkudara, ora bakal takon kahanane nungsang puyang kaya ngene. Lho, sejatine aku ki ngandhake nek Sedewa ki wani karo Yai Prabu Kresna. Aku ora trima Yai Prabu Kresna ki diwani karo Sedewa. Tan trimamu kowe aja terus ngembet karo Ndara Werkudara. Genti kowe Truk, aku wis anu mumet ya. Terus saiki kula tak takoni anane kanane kaya niki sampeyan ajeng pripun? Nek kanane kaya niki sampeyan ajeng pripun? Nek umpama sampean kon kula goleki Ndara Sedewa, sampean mesti moh. Nek sampean moh goleki Ndara Sedewa, niki sing tuna Petruk. Tuna sebab apa? Lho, bapak ora lakon ngrawuhke Pandhawa 5 cacahe. Mbok menawa Pandhawa 5 cacahe niku dadi srana ngusadani bapak nek Pandhawa ora lakon rawuh teng areng kadempel, bapak saya lara. Nek bapak saya lara, kembange lara niku mati. Nek bapak mati sing kelangan Petruk. Ayo Gong, sak aku ndek kata-katae. Oh iya. Karo mikir karo iki nang ndek kata-kata sik terus terus.
Aku lagi pandeng-pandengan lho ya. Lho, nek nganti bapakku lho mboten nonton. Nek nganti bapakku lho ora ana. Niku nek ditelusur perkarane sampeyan sing luput kejaba Ndara Werkudara, kowe sing salah bol. Lho. Bol piye? Jenengmu Baladewa tundang bol kok ora gelem. Mula ganti bangkean. Edian Bagong malah saya wani karo Baladewa. Lah kok dadi kowe ngucap nek nganti bapakmu ora ana perkarane Pandhawa ora tekan Karang Kadempel. Terus entuk salahke aku dasarmu apa? Ha kowe sing marahi Ndara Werkudara nesu. Ha ta? Sing marahi Ndara Werkudara nesu ki sampean. Nek sampean ora netangi kamurkane Ndara Werkudara, Ndara Werkudara tangeh nundung adine. Iki perkarane dadi rame lho. Iki ora mung sepele tekan kene. Tinimbangane Bagong ora iso mboyong Pandhawa tekan Karang Kadempel, luwung Bagong mati nang negara Ngamarta. Bangane Bagong pro bapak tekaning pati ora kelakon penjangkan. Heeh ora, Tru. Nek arep mati ya. Waduh. Tru mbok sing apik cangkeme, Tru. Aku wis geleng banget e. Oh ya muni ngono. Anakku cilik-cilik. Oh, iki ora lahir batin belani bapak, Tru. Iki sing dadi perkarane. Mula perkara iki kudu dirembuk, ora mung dirembuk. Nek kudu dipiye carane? Ndara Sedewa kudu ketemu. Sing kudu goleki sampean ora sudi. Kowe ya. Muni piye kowe? Muni piye kowe? Terus kene wis panas lho, Truk. Heeh. Ngono digawe gayeng lho. Kene wis mulai panas lho iki tantangan lho. Iya, iya. Sampeyan kudu tanggung jawab goleki Ndara Sedewa. Wah, sudi. Lho. Sing nundung sapa? Sing nundung aku. Nek wani nundung wani goleki. Ora sudi, Sedewa wani karo aku. Anane wani sampean mergo puguh. Nggih sampean berani karo Ingkang Raka Prabu Sri Bathara Kresna. Anane sampean nundung Ndara Sedewa niku mergo ditetangi kamurkan sampean nepsu sampean ditetangi dening Mahendra Mandra ora Baladewa. Mula perkara iki ora mung tekan semene. Sampeyan kudu goleki Ndara Sedewa. Ora goleki Ndara Sedewa, kula sing ora trima. Asaya mabangke kuping. Ora trima karo apa-apa. Pokoke sampeyan ora gelem goleki Ndara Sedewa, kula nyuwun mampun tetep wani karo sampeyan. Itu ora mlayu lan deplok ndasmu. Mutar. Mutar kowe. Kapokmu kapan kowe? Kepidak cengelmu kowe megap-megap kowe. Tak anggap mung siji mau nyawaku, ha. Cah gleleng. Rumangsane. Iki kowe ngerti ora? Aku nek nganggo seragam SD, wiwit lulus saka SD Pakel kene. Ora tau aku ganti. Mergo aku ora neruske nang SMP ya mung SD terus. Mula tetep tanggo saben dina. Petra wis metu njaba. Ayo Baladewa, kowe ngejawa kowe. Lho bocah iki malah nantak karo Baladewa anggap piye to? Apa kira-kira wani karo Baladewa? Sing tak wedeni apa ora sakokan gunung sing tanpa guna. Ayo, mati berkaya aja. Ayo. Ayo, ayo. Iki nek ora gendono, iki engko ndak lilimbukane kewengan. Yo. Cek-cek yo. Limbukan karuan gayeng. Oh iso dol yo. Wis ngene iki wae wis apik ngene iki. Sirmu piye? Butuh iku kudu bali. Mboten, kula mboten ajeng mangsul. Siji Ndara Werkudara, loro Ndara Baladewa ora iso goleki Ndara Sedewa kinarya jangkeping Pandhawa supaya rawuh teng Karang Kadempel, rawe-rawe lantas malang-malang bakal tak puntung. Wani karo Baladewa sing tawedene wae. Wah, dalah. Bagong wis ngalake Pro Baladewa pisanan Sandara Langit. Wis ngalake Bagong sasat iso ngombe es krim. Ben sak omong-omong aku. Neng endi? Mamane ora tarkate ayo. Jemetu Jawa tandingi kericauan. Ayo. Bola bali nek cah edan.
ana ratu kok digetak-getak nganti Koko Prabu le mlayu nabrak cagak. Seneng ya aku. Amen tak bebeda kaya ngono gendandapan. Mongko sandale sandal lunyu. Ayo. Nggo mlaku kaya main sekicus. Jebles. Geguyu karo warga Ngamarta. Iya, Bagong. Nggih. Kula nyajen prisa critane ngonten tenan kok. Iya, Bagong. Pancen bener. Yen to Sedewa dinesoni dening Werkudara ditundhung lunga wonten ingkang netangi kamurkaning Werkudara Koko Prabu Baladewa Diantran Aja kaya ngono ya Nayaka Prajanegara Ngamarta dudu Ngamarta ning Mandura anu nggih mangkelake kan Jan iya Bagong nggih bapakmu lara tenan iki wonten resep sing durung iso ditebus. Resep saka sapa? Saka Pak Mantri. Resep saking Pak Mantri tulisane Poliklinik Rebu. Nele ngombe dina kudu ping 3. Iya. Lah kaya ngopo Bagong? Mulayen iki pancen ya kudu ditebus tenan. Nggih. Niku ora wonten regane to. Ana Bagong. Ana angka 5 nule 6. Ning kok nul mburi dhewe wernane biru kancane ireng Ndara Janaka iya Pak niki wonten resep sing goreng iso ditebus ya wis kene mengko aku sing nebus mboten kongkonan kula ora Semar ki momong aku pirang-pirang taun nek ming nukoke tombo aku rak yo gelem ora bakal wegah. Pun kula tukune dhewe mawon. Ben obat tukoke obat tidur ngono wis. Semar ku dombeni ro ngemplek ra wis mudhar. Mane ming gerang-gerang paneng nyon pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nuni nggih. Nyon tambahe pangestu nggih, Den. Iya. Syukur bagi Koko Prabu lan Werkudara eling Purwadasina nggone wis nglakoni keluputan Bagong. Nuni nggih, nyuwun pamit, Ndara. Iya sing ati-ati pokoke. Suwi Gong, ha? Kowe kok suwi aku wis metu karo mlayu-mlayu karo Ndara Werkudara oyak-oyakan. Wah, guayange ra jamak-jamak. Tau beng-beng keringin kurung. Terus Ndara Werkudara menggeh-menggeh terus mundur. Aku ngenteni karo kowe kok kowe suwe banget ngijelke kwitansi. Kwitansi resep sing wingi ditebus ya lho. Heeh. Ayo tak ijelke sinuwun Prabu Puntadewa. Resep wis ditebus ki tak ijelke meneh. Lho, nggo teknik meneh entuk sangu ae. Oh. Cair. Didom le. Wis nyambut gawe apa kowe? Oh, sing duwe akal pikiran aku kok njur didom-didom. Iki hakku. Tak omongi ya. Sing jeneng wong aku siwi dosane tumpuk undung. Ngeri. Sok kowe arep dijabut nyawane iki ngrasake lara. Ngono. Terus bar kuwi kowe dilebokke ning kubur kuwi digodho sirahmu dies.
mergo apus-apus. Nek didung rada ora lara. Mbok menang men lara ora masalah. Oh iki mbok ora plit-plit Gong. Engko atukoke, jago ati ra jajake. Tenan lho. Heeh. Kae rak resepe kae 500.000 to, tak tambahi 0 siji. Ya metu cair, Ndara Puntadewa iki ra tau ra cair. Ya aku njaluk 100. Arep tak nggo keramik omah itu. Oh. Ning jeneng keramik iki nek dienggo duwite lek nggo ngapusi mlethek. Men. Mlethek mbok men. Ora masalah pokoke. Ning nek nganti keramik iki tok tukoke keramik, duit lek ngapusi tok tukoke keramik, terus tok nggo keramik omah. Omahmu ora awet suwe. Keramikmu blesek, omahmu ambruk. Mbok cangkeme sing apik terus. Kowe iki wong ra iso ndego partikel kok senengane meden-medeni to. Aku jajake kok. Heeh. Engko tak jajake tes. Apa? Tes. Es teh kok tes. Heeh, wis to. 2 gelas yo. Sak gelas rong karuan entek kok. 2 gelas sak gelase. Mengko nek wis sak gelas entek tak tukoke meneh. Wong ki ora ngongso. Alu amak. Mungan mangan mudang medeng ngombe. Oh, karo gareng jan klop. Nek sing gareng keplok Petruk ya keplok. Yo mangan yo. Yo. Ayo wis ben ora. Ning iki awak dhewe ameng-ameng nyawa lho kok. Ameng-ameng nyawa kuwi. Satriya sing ditantang, sing tak tantang Ndara Werkudara. Monggo kowe mau nantang Ndara Baladewa. Wah, Petruk aja mlayu. Ngandel ora. Ndara Werkudara, yo. Kowe mau nantang karo aku. Kowe ngerti Werkudara ora tau ditantang karo menungso. Sapa sing nantang Werkudara? Wis jelek nyawang gelaring jagat eseme rembulan. Jelek urip ning alam padang njaluk tak pateni model piye kowe? Den. Kula niku ngabdi lho. Kula niku nek karo Bendara niku ora tau serius. Kula ngoten niku janjane sampean ya mbok kulino karo watawantune Petruk, kula niku rak ngejak Gojek to. Gojek ning arepe Nayaka Punggawa. Kowe ngisin-isinke karo Werkudara. Kula niku mboten tenanan. Ora tenanan ning nyatane wis gawe isin ning Werkudara. Bali apa ora? Bali sareng Pandhawa kudu jangkep 5. Ora boleh tendangi. Wah, cilaka ya. Petruk ameng-ameng nyawa. Doyak Werkudara mongko Petruk mlayune itik-itik Werkudara buantre ra jamak-jamak. Alhamdulillah Baladewa ora rene. Bagong. Nggih. Piye dadekke ora? Manut. Lho. Nggonmu nantang karo aku kowe nyes karo Kyai Prabu Kresna iki mau. Kowe wis gawe runtek atine Baladewa. Monggo ngerti watake Baladewa. Kowe ngerti watake Baladewa. Yen wis nesu aku ora iso dipenggak dening sapa wae. Saiki aku manut karomu piye? Oke. Padahal aku ora iso sero, ha. Ayo, kowe ngejawab wae. Aku wis kananan kaya ngene iki karo sapa-sapa ora wedi iblis lanat kowe sing iblis. Woi, ojo mlayu. Mlayu kok ayo. Mati aku. Ndara Werkudara buanter banget nendangi. Wah, anggere sikile tiba ning lemah duk ngono dekok jero banget. Nek tiba ning sirahku iso pecah dadi sewarang-warang. Baladewa ya nesu itu apik. Ngopo? Terus? Apike awake ndonga sak iso-isane. Mergane
Iki modar tenan awake dhewe yakin. Lah ngopo? Mulane ayo mlayu. Ayo mlayu ndak doyan Ndara Werkudara. Wis doyan Ndara Baladewa. Mlayu sing ben ayo. Kowe ndi sing ana? Ya ya ya. Modar kowe. Wah, kowe nabrak Satpol PP. Ora ngomongi to, Kang. Aku wis weruh wis mak tratap. Kapok kowe. Kuwi mesti dikongkon Ndara Werkudara. Antasena, kowe nyegat to kono. Kowe truk mlayu cekelen. Degluken cengele. Wis gak ndonga. Njaluk nang ngisor Semboja. Apa nang pinggir cungkup? Ku tak kejas kamu mudar. Ndara Antasena kuwi piyayi luhur. Piyayi iso nimbang kala becik. Tak takonane sik. Ngarep mati kok ki anomom terus. Bekti kula, Den. Ya. Selamat to, Tru. Pengestune wilujeng. Mlayu-mlayu ngopo? Kapok kowe. Kowe menggaya kowe jane ngerti. Kowe nek mlayu, kowe nek omong mlayu-mlayu doyak Ndara Werkudara. Aku tekan kene kon metuk kowe truk nyok tampan ono til. Ya terus aku tak jajan es teh, aku njaluk kok. Mengarep mati kok ngombe es teh. Ngoke-oke dosa. Apa ngombe es teh kok dosa iki cara ngendi? Nyawaku iki rada peret ngono lho. Sembah kula nggih, Den. Heeh, wis tak tampa. Kowe mlayu ngopo? Sampeyan tekan mriki enten apa? Lho, takoni urung takon aku wis ganti takon. Kula tak nyuwun pirsa riyin ben ayem mati kula, Den. Sampeyan tekan mriki mados sinten goleki kowe? Modar. Wis yakin wis. Santai wae terus. Pokoke diiklaske wae anggere ikhlas lak nyawamu malah ora kangelan limrucut. Anggere kowe engko ki atimu awel dipateni malah nyawane angel limrucut. Wis ikhlas ngono wae nggo Ndara Mestaka kula ngono wae. Sik gong kowe iki omong apa to? Dar kowe gendi kowe sing diancam. Aku ora nantang bapakne kok. Kowe mlayu mrene ngopo to? Dioyak Keng Rama. Lho, bapak sapa? Bapak Pocung. Kowe lha sembrono Petroke. Nggih. Anu, mergi kula teng Datulaya nantang kalih Keng Rama. Nantang bapak? Nggih. Ah sebabe? Nah, Keng Rama nundung Ndara Sedewa. Nundung Pak Crik Sedewa? Nggih. Lah terus ana hubungane apa? Sambung rapete antaraning kowe karo Pak Crik Sedewa. Lho rak mbutuhke Pandhawa 5 jangkep 5 mboten gothang. Pamriye? Nggo tamba bapak. Bapak niku lara, wis kaya ketap-ketip kaya wis koncatan nyawa nika. Ning iso dawuh, Pandhawa 5 kon rawuh mrene sinambi mundi pustaka Jamus Liposada kuwi dadi usagaku. Dadi tamba. Lah nek Pandhawa gothang kurang siji, ora iso rawuh teng Karang Kadempel. Oh, bapak mati piye ayo? Nek Semar mati piye? Mula-mula wani kalih Kang Rama merga Kang Rama nundung Ndara Sedewa. Oh, ngono to. Nggih. Nyuwun ngapunten. Bari bangsa kula wonten Kang Rama. Ora usah nangis. Arep mati kok nangis. Nyadimut ya. Mah. Mirung kok kon ngemut. Petruk ki anggere stres, sauni-unine. Mangkel aku. Tak kandhani. Kowe rasa wedi karo aku. Nggih. Aku rene methuke kowe iki aku dalam rangka peringatan hari 17 ini ora. Aja neruske sik. Aku tekan kene iki niatku ora kok arep ngewangi bapak. Estu napa? Heeh. Sampeyan mboten diutus Ndara Werkudara? Ora. Yakin? Yakin. Sumpah? Sumpah. Aku ora bakal ngapusi terus. Malah aku tekan kene iki arep ngewangi karo kowe tak gawe aja nganti kalah karo Bapak Werkudara. Estu no? Iya.
Munio Petruk mati. Culek matamu. Kowe iki nggo ngeyem-yem ya. Iki diyem-yemi, mengko nek wis kowe lena, pres. Wis Den ora. Seneng ae. Ora tak dadake es teh. Weh, Kong. Nonyo. Ya sithik-sithik ora. Turaku lho. Ya wis ora apa-apa. Den, apa? Kula doyak ndara Baladewa. Sebabe padha kali Petro. Jare sing nundung Majelis Dewa Bapak Werkudara. Anane Kang Rama duka. Niku sing ngubupi Baladewa. Anane bapak nesu gedhe mergo diubupi Siwa Mandura. Mengkono critane. Nek ngono wong loro tak ayomi. Ngarep males e ora. Iki. Saiki udah pindah kene. Pindah kono. Pindah kono iki. Pindah kono. Doh. Kowe arep kepengin menang karo bapak karo Pak Di Baladewa. Nggih pengen supaya bapak niku kasembadan Pandhawa rawuh teng Karangkadempel manut aku, nggih. Tak gawe wirange bapak karo Siwa Mandura. Carane kowe tak dandani. Dandani cara? Kowe tak dandani Petruk, tak dandani cara Baladewa. Bagong tak dandani dadi Raden Werkudara. Serius. Tenan iki. Wah, nggih. Jos gong iki. Jos piye? Ameng-ameng nyawa no. Engko nek do teko lho, sapa iki ngembari? Wah, ana Werkudara Ties. Modar awake dhewe. Ngandel ta, asline mung arep dipateni alus-alusan to. Tak pikir-pikir omongane Bagong niku bener. Nek kula dadi Baladewa, Bagong dadi Werkudara, niku saya do nesu. Kowe ora usah kuwatir, kowe tak nehi kekuatanku, kowe tak nehi kesektenku. Kowe ora iso dilarani, ora iso dipateni. Lho kok ora iso dilarani, ora iso dipateni. Nek entek baterene, ya wis ben. Nggih, kula manut mawon. Yo, manut ya, manut. Bagong manut. Manut. Waduh, ganti Werkudara. Ha iya. Nglereng iki. Nglelengno ning ati-ati ora. Kula dadi Prabu Baladewa. Wis saiki do ngampet-ampekan. Wah. Kok dengke ya. Nganti kuning. Do ngampet-ampekan. Bagong ngampet-ampekan. Tak suwun karo sing gawe jagat muga-muga kowe iso wujud Baladewa karo Bapak Werkudara. Nggih. Titiprane manganak anom paricata mbak lumembak. Dijambul. Balumembak lamun mambeng erombak ing samudra hangra. Sida ora iki ora omong ngenteni lu njupuk wayang. Oh iya. Ameng Petruk dadi Baladewa kok wayang lawas. Ya gleleng-gleleng wae. Eman-eman to ya. Wis Bagong meneng. Wah, sedak kepok isi omong kowe. Sulo meneh mawon. Yo. Tan samar pamoring sukma sinumaya. Sinumaya winaya ing asepi.
ing Sang Antasena. Ilang wujuding Lora Petruk miwah ora Bagong Ananata mandra tuwin Raden Harya Werkudara. Wis gleleng kae. Gleleng pripun? Lho. Kok gleleng pripun pito? Kowe urung krasa piye dereng? Wis dadi Baladewa truk. Estu napa? Kowe lha domong iki kok. Waduh. Ngapae? Ngopo-ngopo ora. Urung krasa apa, Gong? Urung isih biasa iki. Wis wujud Ndara Werkudara. Hah? Wujud Ndara Werkudara. Ngopo kok mades iki? Werkudara ini arama ora dadak. Gembos bane. Petruk nunggu sing apik, nggih. Supaya aja nganti ketara, Petruk patrape kaya Baladewa tenan. Gong, Nun, lelenggo sing apik. Malangkrik. Tangane sing tengen numpang tangan kiwa. Wah, ayo wangun. Piye nggih Antasena? nah nek Petruk wis pas suarane. Bapa Werkudara. Wah. Kurang gedhe, Hah? kurang gedhe. Wis angel e. Nyuwara, hah? Nyuwara. Nyuwara. Wah. Gedheke sithik. Wah. Rada gedhe neh, rada antep. Ora cemeng ngono kuwi. Wah. Aku mbok mau dadi Baladewa Truk. Penak le omongan iki ngrekoso iso njeblok wetengku. Ngene carane wetenge diampet, suarane liwat gulu. Ayo. Wah, angel iki. Piye carane? Coba latihan sik, ndak selak do tekan kene, Go. Oh, nah rada-rada. Gedheke sithik, Kas. Oh. Nek gedhe sithik iso ora? Bisa ning cendhek. Ora apa-apa. Coba gedhekno. Wah. Pisan, Kas. Wah. Aku pas kuwi. Nah ning cendhek e. Ora apa-apa, ora apa. Dijajal yo, Pakde Baladewa, anakku wong kakak Antasena piye? Wah, kowe persis banget, Lho. Bapa Njoni mati. Wah. Ayo kek nyeluk jenengku. Wah. Bapak matur kesembah katur ya, Pak. Wah. Antasena tak tampa. Wae gedhe kok suarane cilik. Angel jan repot aku moh rasane. Aja putus asa to, Gong. Ora tak dadak es teh. Ya wis. Komeng pahitane kok meng es teh. Bapak Werkudara. Wah. Antasena. Anakku. Opo? Ah, wis ngono wis ora ketara kok. Iya. Bapak iki arep doyak-oyak mungsuh, Pak. So. So. Kok mingso? Sopo saking cepete mingso? Mungsuhe padha karo bapak. Bojoku adek, aku bapakmu kebakar Dragulake mungsuh kepapan kakek di kontese. Sak karemu, Gong.
bejo cilaka tok sandang dhewe. Aja kaya ngono. Wah, aja nekake aku. Werkudara. Baladewa. Baladewa demen. Baladewa. Baladewa kakakku apa? Sing prayitna ngati-ati Dimas. Wah, iya. Aja kuwatir. Antasena Mundura mungsa tak trajake. Yo, ngati-ati wis kono. Iki mengke nek kula dipateni ora bakal mati wis to. Wis tak nehi jaya kekuatan. Kowe dilarani ora bakal loro, dipateni ora bakal mati. Oh nggih. Aku piye? Nek kowe mati, wah. Jangan begitu. kowe ya ora apa-apa, Pak, ora usah kuwatir. Aja kaya ngono kok. Lha dalah kaya apa Werkudara musuh awake dhewe. Menungso lah tatanan. Waduh lah kok iki ana Baladewa. Lah kaya aku maca ning ngarepe kaca gedhe-gedhe iki. Iki Baladewa ngendi iki? Iki Baladewa Jonangun. Wolo edan omongane sampeyan dhewe. Iki Baladewa ora ngawuh karo aku malah menungso lah tatanan kembali marang otomatis. Modar Petro ketemu Baladewa tenan. Juantil prol glangsar. Kapamu kawan kowe? Soe. Wah, setan. Duwer. Suarane ketok. Wah, aja ngawur. Iki Werkudara bojone Arimbi cangkemmu. Wah, kowe ngembari Werkudara, kowe sing ngembari karo aku, kowe ngembari. Aduh. Wah, ngembari karo Werkudara. Wah, suarane ora panglih. Bareng tekan negara Ngamarta kok ana gegeran ora karu-karuan kae. Bledug mangambak-ambak lebur kasabuting angin. Lah iya. Mung aku tumiyup saking Durgantara. Ing wigati bakal niti priksa kelawan gegeran kae. Lah kok jebul barang tak sawang kok nyubriyani temen. Nyubriyani kados pundi? Lah kok Werkudara gelut karo Werkudara Baladewa perang karo Baladewa kae karepe piye? Setyaki. Mboten dawuh. Ayo padha dipisah aja nganti dadi kaya ngono kae Setyaki.
sik. Iki Kresna iki. Inggih. Iki Kresna iki. Inggih. Wah, Kresna. Wah. Gong suarane, gong. Wah. Iki Narayana. Iya Werkudara. Wah. Sik tak ngilangi apa iki mlebu nang klambi. Nyokot. Koko Prabu ngaturi sareh. Sareh piye? Ana wong sing ngembari karo aku paning jajaran kuwi menungso ngembari karo aku iki. Ndelok diajar. Kresna aja percaya. Kuwi sing ngembari karo aku. Kuwi sing ngembari karo aku. Inggih kula ngertos. Sabar. Yo, sabar. Kula tak rembug perkara iki sabar. Iya. Lho kok ora basa karo aku? Ora basa ora apa-apa rumah sama aku ora ngerti karo kowe piye? Lho. Kresna ngerti? Ya aku ngerti wae apa rumah sama aku ora ngerti. Kresna kakangku. Oh. Konangan atre yo sarene Mesti to. Mani ngene iki sikik men gayang ora. Ora kok sik. Apa kira-kira negara Ndarawati wis ilang? Pagebluk iki tumama, ilang kados pundi? Pagebluk menapa Prabu? Kok sik to. Yai Prabu mau tekan kene. Aku nyenderekake wonten wikatine. Yen ngambil pustaka Jamus Klima Sata ing gati kinarya tumbal wadali Praja Ndara ing taman Pagebluk. Lah kok si Adius tekan kene iki? Apa Ndarawati wis tentrem mangkremin Setyaki? Wonten dawuh. Kowe seksine ya. Kula nembe menika sowan wonten negari ing Ngamarta lan Ndarawati mboten kenging menapa-menapa Prabu. Lah, apa to kowe? Kandhane ngayal, senengane kowe ngarani karo aku sing kaya. Meneng ora? Lho, aku nata Ndarawati. Iya, ning meneng ora? Ora meneng tak bubuti bringos kowe. Wah. Meneng Aku. Oh ya wis. Tak kira iki kok ya. Dene kaya ngene kok anggepe. Mung dianggep Werkudara dadian saka duwer. duwer dengkulmu mlocot. Wis gong ora anu iki. Men ket mau dunake duwer. Aku nendang ra dirasake, Antasena ngapusi jare ngekaki kasekten mbul ya ora ana apa-apane to. Nek ora mati, Sing penting ora mati. ha iya. Mangrepiyen ning sadurunge ayo ana kan Petruk salin. Lho, Petruk sapa? Petruk sapa tutuk gundulmu? Kowe iki Petruk to? Baladewa Petruk. Ayo salin. Ngayel ayo salin. Kowe barang. Aku sapa? Kowe Bagong kok dadak areman. Yo, bubar pisan to. Sudah. Ganti klambi. Wah, iya. Waduh, gaya ora. Mengane Bagong kon salin angel. Lah sida melucu, Truk. Ha piye wis dinggahke pisan. Ha iya. Wis kowe saiki padha sumenea nggih. Koko Prabu nggih. Mesti kemawon paduka menika kedahipun prayitna baina tegese piye? Ingkang Mbeta pustaka Jamus Klima Sata menika sanes kula mboten wonten jamak limahipun sampurna Ndarawati kok mboten dipun derekaken Setyaki menika mboten badhe kelampah. Lho. Lah terus sing ngapa pustaka Jamus Klima Sata mau sapa? Wujude ya kowe Kresna Wirata. Kresna aja mbebina aku wis kebacut nunduk Sedewa
jebul sing gawa pusaka dudu kowe. Dudu Werkudara Setyaki seksine. Kakang Mas Yudiwati. Sanes Koko Prabu nembe menika suluk rawuh wonten negari Ngamarta. Wah, edan. Dewa kakangku piye kanane kaya ngene? Wah, dalalah krimikan dadi grojokan keguyon dadi tangisan. Kapok ora. Domongi ngeyel. Wong nek muni duwe pawadan aku sing paling bener sing ngomong sapa? Ya geletne ya, us. Mangkel aku kok. Menengane wong wis rumangsa bener kok terus ora iso dikandhani, ora iso delekke. Saiki buktine kaya ngapa kowe? Piye nek anane kaya ngene iki? Wah, dalah waduh. Waduh, kewirangan aku Kresna, aku tak bali nek Mandura wae. Ngakoni luputanku. Aku wis nunduk karo Sediwa. Aku wis dadi jalalani langing pustaka Jamus Klimasada. Ning lelakon sing wis kelakon digetunana tanpa guna. Werkudara, pancen bener apa kang tok kandhake? Ngibarate sego ing wis dadi jenang, ora bakal pulih dadi sego. Ya. Mula perkara iki wajibe ditanggung jawabi tegese wani nanggung perkarane. Nanggung perkarane piye? Ayo sowan ngersaning Kakang Semar Badranaya. Nadyan ora nganti pustaka Jamus Klimasada sarta ora nganti lawan adimu ragil ingkang lunga saka negara Ngamarta. Nanging mbok menawa ora wing siadi lawan Yai Prabu Darmakusuma dadi srana tentreming Kakang Semar. Wah, Semar. Aku njaluk ngapura. Ngarep kakangku tak boyonge sowane Karang Kadempel jlampruk tak ajake nekula tak kandhine. Semar, aku luput, aku njaluk ngapura. Dimas mangkat to dhisik. Wah, yo aku njaluk ngapura, Semar.